Bos. SKC channel bos, dulur-dulur ki lho ngiwangi Kang Mat nyabuti suket, bos. Ki lho. Ki lho wonge. Apa tenang kok koyo Ki lho. wong Ki lho ngiwangi ngresiki ki lho. Pas dalane wong. ngresik dalane wong. Dalan ning Sarean, bos ki dalan menuju ke Sarean. Nah, Sarean gede. Diresiki sukete arep bodo, bos. Ki lek mat ki lho, delokan ki lho. Dil wis apa tak perang gayan iki. Ya kuwi lho. Di nganu diketokno ora oleh ngono maksud iki. Tak vlog ning gone iki belajar nge-vlog, Bos. Belajar nge-vlog ning gone Bedel channel. Nah, iki lho, Bos. Nyapa to wong apik mbok didoh-didoh iki. Lho aku gak dudono apik, Bos. Iki wong apik ora perlu didoh. Tapi yo ben elek-elek lho. elek-elek yo pas mendem kete, Bos. Nah, Iki lho, Bos, dalan iki lho. Muga-muga bentang didandani sing kuwi lho. Wong sugih-sugih kuwi lho. Maksudnya pejabat-pejabat loh, dalane menuju ke makam lho, dalan umperek didandani. Lho bos, iki lho ngene Cak Mat, ngene Kang Mat lho. Iki lho wonge. Yo abuti suket iki lho iki lho. masyarakat ki sing didambakan dalane halus. Lah, dalan koyo ngene iki cik dinggo ae kok. lah lho. Ya lho. Iki lho bos. Baleni apa? Ya lho. Iki lho bos. Dil kan baleni dil. Iki lho. Ngarit. Ya bos. Kalau sik omongane beda kan kok baleni lho kok. Bos gandeng karo musola, Bos. Musola iki lho. Nek pengen roh eleke RT jam piro emang? Lah kuwi lho, nek pengen roh elek RT jare jam 12 bengi wayah nyuluh jare ngono. Lah wis mbok resiki tegalane sapa to, Mat? Ya tegalane wong-wong kuwi to. Lah tegalane wong kok mbok ngresiki dalan no. Tegalane wong-wong kan ning ngarepe omahe dhewe to kowe kan bedino ning kono lho nek. Oh, iya, Bos. Jalan Sarean. Jalan nek ke Jalan Sarean. Lek mati warung lho terus reget rumah samu sing gelem anu sapa sing gelem marani. Ojo musuh-musuh kan, Mat. Elek. Iki lho, ngiti Cak Lek Mat wingi ngresiki dalan. Oke.